Dipuluhi sithik-sithik. Jo. Piye mae nganu nek ameh turu ngene iki mbayangno ndek mben loro pangan pajar sore lah mangkat goyang bengi nang omah adol apa jagung nggo tawar nggo godhong esuk loro wineh loro apa gawane terus dinggo nepor seprapat ya ngono iku nganu apa jenenge kulaan ya ora ya prakono njatek nggone dhewe-dhewe niku kropo iku apa wae godhong gedang tak lempiti nggo 80 nggo 100 lho Mas godhong gedang 100 apa cara ngono 1 ya 10 gendel iku kan sak gendele payu aduh le nek payu seringgit ya sedina ya selawe rupiah neng aku nak mek mono nganu 20 niku Rp2 godhong jati godhong jati bareng ta ora gak tau godhong jati enek jagung men jagung payune piro ngono 10 payu Rp10 lha nek jagung iku ndak ora mesti angger dino godhoki ayu dhewe nyuruk ngono iku le nang anu ya aku tak bayangno ya kakang wis ngomake jagung nyolongi nggo tuku meniran meniran iki apa meniran ya sego ditemanguyah itu ayo meniran nganu utuk-utuk gak meniran ya nek cara utuk-utuk nek meniran ya meniran sego glodidang terus diurap dileki uyah kudu diarani meniran budi-budi sego iki duwe uyah terus didang dadi meniran lha nek iku dadahe Nuri le urip meniran mbokku cilik Gina entuk dadah iku ape dijaluk marhum Jayadi kok entuk dadah iku dadahe Nuri ku ora urip meniran maksudnya iki lho nek kaya apa jenenge sego adol jagung niku ndak ora ngerdino ndak usum ya angger sore ndak ngenteni nek usum jagung lagi adol jagung iya nek angger sore nek ayo mak jagung tidur norunting aku tepati tau bayi ini kangamu lebar selapan tepati nok pati nang pasar puri kok nok pasar puri sing pasar sing lor iku sing pasar kawak iku aku tepono ngono iku mlaku ya mlaku iku piye to numpak apa aku lak bayangno ngono kok aku ya nang aku jaga saiki kok bejo aku kondang ya termasuk heran gendongan ini perawan kasek tuwek itu kok nggo kayu godhong temenan runting tak nggo alah ora prangkil nunut tepas gak duwe ngono nunut ning ngono wis duwe montor nih wong-wong ana sing duwe montor ora ono wong duwe montor pelaku istriku nggo gedhek lah nunut istri sapa wis istriku istriku Mbah Sri nggo gedhek ki nganu bos cerita ndek mben semasa ndek mbene mama iki nganu rekoso hari ini balem sing paling sugih ndek mben sapa mak ora ono sugih nek mosok ora ono sugih balaku mau kok ndeliru tak jak ulur arek-arek ora apa nae iki
Ora-ora ya ora-ora sing wah kaya kacang-kacang ning ditandur ning. Ora-ora jempuk-jempuk. Kayaknya ya ana kliwatan nang burgan kok ora-ora. Sampeyan koso tok deliru aku ya aku nyawaku ijeh ta saiki. Terus ning pabrik. Nang pabrik iku bar. Lagi-lagi ae. Nang pabrik 5 tahun iku lagi ae. Aku perkara kesenu lah. Oh pangan kok iki ana macana 1000. Aku terus talen-talen. Iku aku terus kalau rumah biji sulari untuk di 1500 3.000 wong loro ngono kuwi kanggo nempur 1500 rupiah yo. Iya. Polaji yo ndek kene. Iya polaji. Saiki malah. Kanggo sak nempur 2 kilo. Rajine. Nempur 2 kilo ku engko mati bocah loro. Terus 15 kanggo sore teko nak tak olehno gembok sejinah. Bapak ijeh ki melok mantiyane. Gembong sejina ngono ku pirang ewu. Pirang atus. Nganu mau 100 kok. Entuk 10. Entuk 10. Duite 10 rupiah iku lho 10 rupiah. oh ala ya wis ra ono. 10 rupiah. Oh. 5 rupiah. Iya ndak duite ndak klitik-klitik iku ah. 10 rupiah. Nek cara iki 500, nek cara ndek mben 5 rupiah. No. Men Nek pabrik niku nek sing dhuwit iki saiki ku 500 iku mben 5 rupiah. No. nek apa? Bolo nang pabrik iki. Belen sapa? Karena aku Suji. Suci Sarpo ya. Suji anak adine Yune Wiji iku terang kok. Tak kira Suci Sarpo. Ini Suji Sarpo lak wis melok tuwa. Makawitan ku aku ambil Suji. Ayo nduk dosanu nek balik engko nganu nek rantuk balik sebule kono. Aku dikandani manduri. Turu nganu Mbak napa jenenge sing duwe anak loro-loro sik ono sing kuat pabrik jake jare ora entuk Mbak ora nunggune sing kene sapa waduh iki sing malah ora entuk ati lho tak careni Sapa? ati tak careni ora nunggune kudu kandoro poli Omaja nang Jati Agung lho. Jati Agung ndi? Ngagul ngulon iki ya. Jaya ngulon iki. Heeh. Jati Agung. Tapi nggak saiki ndek ijo kok. Gak ana kidul kabeh. Nama Agung. Kok Mojo Agung kan? Heeh, nek iku Jati Agung. Nama Agung iku. Kalane mati pijen Nama Agung. Ndek ijo? Ijo ndek nandung. Itu ada wargine jasir iku. Terus Nama Ayo iya aku peturu ini ki bayangno mana. Dek ben aku gancar ngelorot-ngelorot tutup Pulau Segoro. Loro sing tak gancari nambah. Gale anu bojone Harti. Tapi dia bisa kayak nyunggi ceting ndak. Nyunggi ceting dunak tanggungku gancar. Gancar kacang. Telo ngasaki wong ganteng. Gule di nambah sugih, aku sing ora kuat sugih. Sekali sugih lho aku. Yo ora niku wis ana nganu jatahe. Madhep rene go piye lah Lah kudu kan madhep rene ambek bapakno. Ngene lho cerita. Ndek mbene Aduh, jebule mbok foto. Adol kayu ora. Adol ah. Nek ora itu. Ning ndi? Ora unting ah. Pasar Runteng.
Lah iso kenal karo bapak iki. Aku ora kenal Pak Am. Piye to? Masa. Pak sapa? Tadi sih. Sukari. Pak Am pukul-pukul. Gol-gol. Nganu kepethuk ning pasar Runteng. Moro terus niku agreget. Kepethuk Aku liter iki lho. kepethuk ning pasar Runteng. Gak. Aku nek elok kok pake ngamuk. Aduh dipun ora bakal. Nyesel. Gelo ngene iki. Yo gelo aku kancane. Glory mbok bojo ora mbok rumati. Wis kok ngono. Ala cinta aku. Metu anake kon loro pangan dhewe-dhewe. Ayo, pucak. Pucek. Man modar lah aku. Duwe untuk biahakan kok anak juga kok 20.000. Nganu, Mas. Cara ndek mben iku lho. Mangane ngono iku mangan. Mana ya kok. Mana ndek ben iku akan amdaran badek-badek nak ora terima. Gak ngono maksudnya mangane iki tetep are sego karak ngene iki ya. Karak angin mangkat go berabuk karak dengan mas ketok wile beno aja nyawaku ketok wile ngentani ngentani bapaknya loh masang ndak nunggu masang nunggu ada kosong lah mau ngaku mendak ada bedus ini awal cerita aku masanya kontong mas Ora. Foto kejalan jajan kuat jajan no. Ndek mben ndek ora nggih dhuwit ndek ayam kepiye. Ndek mben. Duwe jagung ngono ta. Pilang gantang. Tapi ndek mben ndak wis ono anu mak wis ono burgan-burgan iki mak. Ya wis ale. Berarti cara nandur iku yo Do wegah iku mangan. Pokoke dhewe kono nomor bini lho. Ibu yo bisa burgan. Do wegah nandur iki gak nduk dibangga. Ono kacang tak tolo anggur gak untuk telo kayak iki gak untuk kayak telo sakmono udah mau PKK tidak iling kan yo eling nek murbe ini maksudnya zaman apa nomem iku lho nomo yo cilik anem kan iya nanduri kacang jati kiduliku ku yo nganu kacang brol ngene iku jagung tandurane kacang ijo udah kacang ijo ya kabeh pegel ngono. Berarti ndek ben wong ingon-ingon lak jarang. Yo ora duwe wong bapak tau dhewe sapi ban pres. Cara kewan kan wareng ndek ben. Marang murahan. 6.000 untuk sapi tapi duite mengono aji. 6.000 rupiah untuk sapi. Ayo. Payu 6.000. Ndek ben duit semono 6.000 rupiah. Untuk 6.000 rupiah kan untuk sapi. Cara saiki ya 600 paling ya. 6 juta. 600 kok untuk sapi. Oh saiki 600.000 untuk sapi udah malah. Iya. Enteng tuku sapine daripada wedhuse. Lah wedhuse 1.500.000. Kawine Kang Musa iku ngadol sapi loro. Sing sitok ku ngadol tuku sandangan ku payu 6.000. Kemarin. Letak sapi makan. Kamat ora disauli. Ngotak-ngotak telek nembak tok tinggal kok. Jarukno 2 juta. Balekno tok wis nek wis mbok balekne wis tak anyar utang. Bini anu tamat lengong. Kandhani. Wis iku aja dibantah ning kene iki ndonga akeh ning kene. Bahaya. Apa iku? Kok foto mah? Tak foto. Foto. Viral. Ono rekoso kok foto. Rekoso apa wong iki cerita sak durunge turu keping dereng turu. Turu apa? Loman lamun kepenak saiki apa kepenak ndek
Iya kepenak saiki ya. Iki pangan aku ora tuku beras ku kebek kok. Duit-duit Di rumah di duit Prabowo. duit Prabowo iki. Jadi ngono guys. Konten tengah malam cerita ngalur ngidul. Duit wedhus. Penak to kok. Duit wedhus. Duit wedhus baru ku anakku ya ora itung nek tak tokokno apa ta apa. Ora kepikiran. Oh gak. Foto-foto yo gak kepikiran yo goe Ora kepikiran. Ora patengan yo. Sandangan anyar ora kepikiran. Pokoke lak kumbut gawe ayo loro pangan kok. Ora mikirno anak foto-foto lek sandangan sak loro. Sandangan ora bali temenan nek cerita lek yo. Mama mbek wedhus baru wedhus kok genep anu. Sing tak kangen menggetek-getek ngene. Mang wedhuse kok pakane ngene. Wis aku mau balang ngajir, Mak. Tak iling-ilingi niku bonggol cocak didedel di wedhus. Penting ndek mulai nggo pakan. Iya, nang gurine lekmu iku nang. Kenapa wis ngarep nih? Wis aku mau balang ngajir. Entuk sesak tak ilingi. Ning cocak-cocak iku dadi balang aku didedel nang sak. Wis tas mulai ya. Gusti nasibe anakku. Muga-muga anakku iki lancar, selamat, rembut gawe. Muga-muga diparingi sehat, didik barokah. Anakku tak jare karo Amin. Wis guys, dadi ngono guys kontenku malam ini. Jangan lupa di like, di komen, di subscribe. Oke. Ajak nih kali.